Sareng Assalamualaikum Mas Haji Gareng Semarang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Yoyo, Mas Cahyo. Sampeyan sowan ana semampir iki beda karo sing wis-wis. Nggon napa? Adate anggere ketemu karo cangik mesti sampean jam 09.00 lagi rawuh. Nggih. Setengah 10 bablas dandan munggah panggung. Nggih. Iki mung tak amati wit bar magrib kok wis teko iki goleki apa? Kelangan lacak. Kok iso? Bocahku ilang. Bocah apa? Biyen aku duwe langganan wong dodol ning kene. Kulino sapa rene ya? Langganan aku biyen dodol, wong dodol ning ora ana dagangane. Lho dodol apa kuwi? Ayo pikiran dhewe wong dodol ra nganggo dagangan ki apa kok. Nggih, mboten nganu. Sing genah teko rene iki gumun, Mas. Gumun perkawis pripun? Tahun jembleng serendeng kene kok iso dadi nggon sing kaya ngene. Iki tenan lho, Mas. Mirasa kanggone aku mergo Semarang ki nggon panas. Bareng tekan kene iki ketok adem mergo wit-witane iso kaya ngene. Biyen ora kaya ngene iki, Mas. Heeh apa? Yen. Lah iya. Lah ya kudu apa ki dicek diteliti. Kok iso wit-witane do subur-subur sebabe apa ning kene iki? Aku ya ora ngerti sing nyirami iki nganggo banyu apa ya ora mudeng. Ya mesti subur Mas wong kene iki cedhak Bengawan. Leres, Cedhak Bengawan brantas dadi kandungan airnya masih banyak. Ning tenan iki nggih nyuwun pangapunten iki mergo aku wis suwe ora sobo Kediri dadi panglingku kuwi ora jamak. Delalana perubahan semampir kaya ngene iki luar biasa, Mas. Semampir cedhak Kali Brantas. Tegese ngajak sedaya kemawon mampir wonten papan mriki monggo sesarengan memberantas narkoba dan korupsi. Lah itu lho ngono kuwi. Ngono no. Iki pancen iki aku iki jane dalam rangkane apa? Iki ujube apa? Ujube? Dalam rangka sepisan ya kuwi ruwat bumi ya ta. Para warga masyarakat ing Semampir dipandhegani karo Bapak Haji Agus Sunata nyuwun marang Purbaning Hyang Agung muga-muga bumi ing Semampir khususe umume ing Kediri tansah pinaringan rahayu. Kuwi siji. Angka loro ya kuwi melestarikan budaya Indonesia lan nyuwun marang Purbane Gusti Allah warga masyarakat ing Semampir khususe umume ing kota Kediri sedaya pinaringan sehat walafiat murah rezekine kabeh pinaringan sejahtera ngono. Lah saiki pertanyaane kenapa kok bumi iki kudu diruwat? Nah iki Nadianto aku mau wis jlentrehke ning dengan kacamata dalang. Saiki ganti kacamata gareng piye? Ayo. Aku ora tau nganggo kacamata Mas wong wis kabacut kera kok nganggo kacamata. Ning tegese alam pemikirane Mas Gareng versine Mas Gareng piye? Versiku ya miturut aku berdasarkan arti bumi. Bumi iki kenapa kok kudu diruwat? Kuwi mergone BUMI. B kuwi bentuknya bulat. Bener. Bentuk bulat ki ora diopeni iso dadine engko pesagi iso benjol. Oh iya. Mula kudu diruwat utawa diopeni. Untuk hidup umat manusia dan umat-umat lainnya. Mula kudu diruwat diopeni. Mengandung berbagai macam unsur yang diperlukan oleh manusia. Mula kudu diruwat, kudu diopeni. Iya. Ini adalah ciptaan Allah yang harus kita reksa, kita rumat, kita jaga kelestariannya. Iya. Mula bumi iki aja nganti disia-sia. Ngati-ati. Bumi iki disia-sia malati, Mas.
Upamane piye? Loh, lah upamane kowe nguyuh sak nggon-nggon kuwi ya nyiya-nyiya bumi. Iya. Kuwi yen kowe luput-luput bejane kowe iso kualat. Lek kualat terus? Loh, lho kowe iki ora ngerti kowe iki. Lah aku ora tahu kok. Wong yen nguyuh sak nggon-nggon iki kualat lho, Mas. Kowe bumi nganti nesu, terus kowe dimplok sak wutuhe piye? Oh, modar ngono ta? Loh, aku ora ngarani modar wadene iki mlayu murono ya alhamdulillah kok. Iya. Ya aja muga-muga seniman kula jenengan lan sedaya ingkang kepareng rawuh ing mriki pinaringan panjang yuswa. Amin, amin. Ngono. Iki anane ruwat bumi iki merga dipakarsai dipandegani karo Bapak Agus Sunata. Apakah penjabaran dari Bapak Agus Sunata? Jawab. Yo. Sik. Iki aku mbok kon nerjemahke asmane Pak Agus Sunata iki terus iki engko kepiye terusan? Iki piye maksude? Loh, nerjemahke jenenge wong ki angel lho, Mas. Itu adalah imbalan untuk jenengan. Nyatane jenengan lak ditimbali karo panitia. Lah ora. Mongko anggarane saka Pak Agus. Lah iki ora iki engko upama ki wis tak terjemahke kira-kira ana cair apa ora? Nah iya. Sing jenenge seniman aja ngrembug babakan redana, babakan materi ana panggung. Saru. Ah munafik kowe. Iya munafik. Lah kowe ora ngrembug, kowe ora dandan, lah aku dandan kok ngene mosok ora ngrembug kuwi. Orang tidak usah munafik ning ana prioritase. Nggih. Prioritasku ning kene iki ngemban budaya, gawe senenge wong liya iki prioritase. Nek yen aku mbok kon nerjemahke asmane Pak Agus genah iki. Ndinggon piyayi sing jenenge Agus kuwi mesti laire wulan Agustus. Niki leres boten Pak Agus. Oh, September no. Non September lho. Kuwi laire September ning ngedene Agustus. Ngeden nganti sesasi wong edan ora. Lah wong kowe iki wong piyayine suki lunuwe. Nata wis ngarani mengatur. Dadi beliau Pak Agus ki piyai kakung kelahiran Agustus. Lenata linuwih becik tinimbang sing wis-wis. Oh iya. Wih, wis jenenge sapa meneh? Ini tak terjemahke mumpung iki karo ngenteni caire iki lho. Iya, kok sik Pak Agus Sunata adalah ketua DPC PDI Perjuangan Kota Kediri dan ketua DPRD Kota Kediri. Wis ngene wae, sing gampang-gampangan. Umume lak PDI Perjuangan wis cetha to. Menurut Gareng pengertian PDI Perjuangan penjabarannya seperti apa? PDIP. Wis. P pertama. P. Ayo Pimpinan umumnya Ibu Megawati. Oh iya, bener. D. Di pemilu yang lalu sebagai pemenangnya. Oh iya. I. Ayo serba cepat saiki zamane modern ngene kok. Yo cepet-cepet ning aku lak yo dudu komputer to, Mas. Ayo mikir suwe ngono njaluk cair ora. Lho iki tak suwek-suweke berule yo gen caire kan akeh. Wong kok senengane kok iki ideologinya Pancasila. Wah, betul. Cemawis tenan. Terakhir P. Presiden yang ini juga kader PDIP. Oh iya. Loh, ayo. Wis air porong. Lek urung tambahin neh, ini adalah Kota Kediri. Kediri apa? Ayo. Iki Pak Wali mirsani ra iki? Mboten. Waduh ya ora cair iki kok. Lho paling ora masyarakate lak nenggani kabeh. Ya wis. Cair ra kudu duwe dipangestoni. Kediri ta iki? Keberadaannya di Provinsi Jawa Timur. Oh jelas. Di iki dibelah oleh Bengawan Brantas. Oh iya. Ora. Iya. Aku ki riyil kok. Iya. Pancen biyen sabane kene ya apa. Iya semampir kene iki kok. Nah iya. Ribuan masyarakatnya tapi tetap memegang utuh persatuan dan kesatuan. Elok. Yen Kediri terlalu luas Mas Gareng. Semampir mudiar wis. Ayo kudu real seperti apa adanya loh. Ayo.
Semampir. Sik ora iki jane wayang kulit apa cerdas cermat to iki? Lho sampean ki wis kondang pelawak yang cerdas, pintar, berwawasan luas. Aja gagap to ngene. Ayo. Oh ya, oke. Semampir. Ayo cepet. Ya. Seluruh warganya kumpul dalam rangka ruwat bumi. Iya. Mampu menggelar wayang kulit dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Piro to ragate ditekel Pak Agus. Elok, tepuk tangan untuk Gareng, cerdas tenan iki. Tanpa kencan, tanpa setelan, spontanitas. Lho. Ngene kok ya ora cair blas. Iya. Nggih mboten Pak Agus niki mung gojek kok ampun. Ning ngeten Mas Gareng. Kula pikantuk napa niku pesen saking para panitia lan warga masyarakat Semampir. Nggih. Bilih nuwun sewu Pak Agus Sunata ki ambak wakili warga masyarakat ing Kediri nanging uga sangat berbudaya tegese ya pinter nembang. Oh lah niku sing kula dereng ngerteni nggih niku. Iki ya nyedake supaya ndang cair. Lek kok adohan ra cair-cair nek nembang nang kene insyaallah sampeyan diparingi. Nggih mboten nami Deksura Bapak menawi kepareng sageta Bapak Agus jumeneng wonten mriki. Sampun boten sisah mikir cair lan botenipun. Amin. Ingkang bahkan Bapak saged pinarak wonten mriki boten ketang sak krempyengan nyekar. Para penonton setuju nggih? Nah, setuju aspirasi dari masyarakat. Pun Bapak saestu kula menawi Bapak purun nembang kula pun remen boten sah maringi napa-napa saestu. Tenan ikhlas. Loh, dene kok ora maringi kok tegel ya kebangetan lho. Boten Pak Agus, monggo Pak Agus. Ya disupati Ca, ya kun tak tang. Oke, yuk. Ayo minger. Ampun maringi riyen to, Pak. Ampun riyen kok. Kok astane pun teng sak niku lho nggih. Rumangsaku kowe iki ora dalan kowe iki minasaitoni rajin. Kok iso? Ana wong arep lagi ndemeki kantonge kok wis mbok penggak. Oh, berarti sampean ora gelem. Gelem. Lah kuwi mau kok. Kok kaya nun papunten Pak Agus. Wong lak nun Pak Agus napa leres kelahiran Agustus nggih? Mboten. Lah dialah. Kelahiranipun wulan apa? Bulan Oktober malah. Oh, Mas, lagi nggih pengertian. Apa? Ora mung Agustus iki bulan Agustus lahirnya, namun bisa juga diartikan Gus. Gus itu adalah anak kiai. Panjenengane baut ing bab agama ning uga iso nata karo Kediri lah kuwi ngono kuwi. Nah, aku mau informasiku kuwi rumangsaku ya asmane Gus. Lah kok iso dadi Agus ki? Lah, nyuwun prisa sing bener sing ndi. Sing ingkang leres Gus napa Agus, Pak? Nami kula Pak Gus Sunata. Oh, Gus ta. Iki informasimu kowe omong Agus apa lho? Upamane aku kleru lumrah mau ditanggap lagi bengi iki kok ya iki piye. Tapi mboten kleru panggilane Pak Agus. Pak Agus nggih. Nun sewu Pak Agus, pidalem wonten pundi Pak Kedirinipun? Kula wonten Semampir ngriki. Oh, asli mriki? Nggih, asli ngriki wonten nomor 39. Alhamdulillah umahe cedhak. Nggih, lek Gareng niki nomere 21, Pak. Nggih. Oh, koclok 21 kuwi. Mangsamu padake nun sewu kula nderek bingah Mbak kula niku tiyang Semarang, Pak. Ningali Semampir saged dipun tata ngaten niku kula nderek bingah. Niki menawi mboten wonten Pak Agus kemungkinan kecil untuk merubah Semampir seperti ini juga. Mboten niki partisipasine warga masyarakat memang
mengendaki begitu. Leres. Tanpa didukung oleh masyarakat tidak mungkin program siapapun tidak akan mungkin berjalan lancar tanpa dukungan masyarakat. Ya. Nuwun sewu Pak Agus. Niki kok milih Ringgitan niku sebabe napa? Lho, niki nguri-nguri seni budaya. Budaya. Niki kudu terus dionekne mergo napa? Generasi selanjutnya biar tetap ingat. Nah, Oh, niki dados niki cara-carane pembangunan jangka panjang. ya. Nah, Nanti kalau kita kenakan dengan budaya yang asing terus, nanti ndak ra ngerti jenenge Werkudara inti, jenenge Limbuk inti, marakne ilang. Leres. Nah, mila niki terus dimulai supaya apa? Budaya kita bisa kita hormat, kita pelihara dengan sebaik-baiknya. Amin. Niki pancen lak ngendikane para kiai dalang sering sok ngendika, iki tontonan ya tuntunan. Mila ambak mung sak wayang mon tegesnya artinya bisa dilihat dari sisi sosial kemasyarakatan juga sisi spiritual. Kalau wayang dari sisi spiritual jelas mengatakan wayang wajib sembahyang. Tapi kalau dari sisi sosial kemasyarakatan, wah itu watak manusia tergambar semua. Yang itu yang baik mari kita pakai, yang jelek jangan kita tiru. Niku wayang, Mas. Ini ambak-ambak ngoten dalang mboten ngerti ngoten. Kajenge mboten napa-napa. Nggih, wah cair iki. Nggih. Dajake ukuran jeru mergo ketanggokake. Bagus. Kados ingkang pun ngendikaken Mas Cahyo, kados Bagus badhe nyekar menapa? Aduh. Nggih. Nggih sakniki tenggene ngriki monggo diwangi karo mari kangen. Oh. Nika sedaya menapa badhe pun tunjuk ingkang pundi ingkang ngewangi Bagus. Monggo bebas Pak. Waton boten sing mbok-mbokane niki. Lho ora apa-apa sing ditresani Pak Agus iki malah Bugesi kok ya. Nggih, Mbak. Lho Pak Agus iki meling Mas Gareng. Apa, Pokoke lakone napa mawon oke, sinabu napa sinten mawon sindene pira mboten masalah, sing penting Bugesi harus ada. Monggo niki asli Pak Agus, fakta. Nalika kala wau jam 10 pagi Bugesi menika drop opnam wonten rumah sakit. Nggih, kedah dipun suntik, dipun infus vitamin. Wau nggih mbayar kathah kula wau, Pak. Masyaallah. Mangkat mriki. Apa ora? Kowe iki arep ngemis kowe kok mlipir. Wong kari njaluk tambahan. Mboten kula nyuwun pangestune mugi-mugi Bugesi sehat. Dikai pangestu tok gelem kowe. Nggih, Bugesi nggih, Pak. Nggih, bareng-bareng nuntun ben. Oke. Nggih. Bugesi, ayo mandap golek Mari kangen, monggo. Kajenge anu Pak, kajenge medal swantenipun kajengipun mandap. Mandap. Ayo. Sukses. Nggih. Sing nika nggih, Pak. Jebul nika, Pak. Nggih. Oh, nggih. Oh, mari kangen lawas. Nggih, lancaran. Ya. Nah, matur sik sungkem karo Pak Agus. Sugeng dalu Pak Agus. Ndak dikira aku ngaya wara. Tenan to Bugesi sakit mau ya? Inggih, nyuwun sewu Pak Agus enjing wau kula opnam. Lah niki lho, infuse tasik niki lho, Pak. Lagi bededeg niki, Pak. Lah sing bededeg mriki niku mergo sing nyuntik kula, Pak. Dadi. Wah. Nyuwun sewu lho Pak Agus, menawi mboten percaya menika jenengan anu dembek ngoten Pak. Lah menika lho, Pak. Ora usah ditawak-tawakne to. Tapi sehat. Lanang wedok yen njaluk kompak ya. Wong kowe iki lara ora mergo drop kok. Kowe mesti meteng neh kowe. Mboten, sampun cekap. Oh. Nggih. Iki Pak Gus ngersake lagu apa Mas? Mari kangen. Mbok yo mesem. Gareng kemeruh ora. Padha ene kok. Ayo. Karepe. Mari kangen. Wah, iki lho Pak Gus. Nggih. Monggo saking Bonang ya Mas. Ya, monggo Pak Agus Sunata. Dados. Nyuwun oplos tepuk tangan untuk Bapak Agus Sunata. Wah, nyuwun sewu Pak Agus.
kula badhe nyuwun prisa atasipun panjenengan menika pejabat publik nggih menika ketua dewan wonten ing Kota Kediri. Kok panjenengan tasik kersa nyinaoni tembang-tembang Jawa ingkang gagrag klasik to Pak Agus? Oh nggih. Nggih. Sebab niki budayane bangsa Indonesia. Nggih. Niki kudu diuri-uri, kudu iso ben mboten ilang. Nggih. Dan itu kalau dirasakan indah dan bagus sekali. Pramila kula niki remen. Nggih, bagus. Dan saya berharap kebudayaan ini terus bergantian warga masyarakat yang punya mampu, yang ada kemampuan untuk ikut melestarikan. Wah, matur nuwun Pak Agus. Mugi-mugi Pak Agus dados pemimpin wonten ing Kota Kediri menika ingkang amanah lan saged mengemban aspirasi masyarakat. Kula donga-dongaaken panjenengan sehat selalu Pak Agus. Lan saged to saben taun nanggap wayang. Si penting jenengan nanggap wayang Pak Agus. Mboten kedah bojo kula mboten napa-napa. Nah, luwih sae malih nggih bojo kula. Iki mlipir iki. Ning nyuwun sewu lho Mas Gareng. Apa? Pak Agus menika menawi kula napa nggih tamatke nganti tekan ati ngoten senadyan to piyayinipun sampun sepuh ning piyantunipun gagah, ganteng, manis. Alah lek bojoku wae kalah lho. Iya, ora apa-apa aku kalah kulino ning omah. Cahya ki bojomu ki kalahe nggon brengos tok. Wah, Cahya ki ora ndek brengos ning pelintirane kuat banget. Ning leres ature Bu Kesi Pak Agus. Jenengan gagah gede dhuwur cara wayang nggih Werkudara. Delalah bareng nembang kok suwantene ageng kaya Werkudara. Jebul. Walah luar biasa. Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Matur nuwun terus dilajengaken sing Si matur. Oh, aku dadi ora enak. Mboten usah repot lho Pak. Kula niku pira iki? Aku ya disawer lho Pak. Matur nuwun Pak Agus. Nggih, nuwun. Walah adil tenan diratani kabeh. Nggih. Pak Agus, dalange mboten sah bathine pun akeh kok. Diapur ngono, bati-bati kondi ora. Ora bathi wong sing cekel dhuwit Kesi kok. Lah iya to, Jan. Matur nuwun. Kae lu nyambut gawe iki wis entuk dhuwit. Oh, kuwi lho. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Agus. Makasih Pak Agus. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Agus Sunoto luar biasa. Dan salam hormat saya untuk Bapak Lurah di Semampir. Mas Lurah piyayine sik enom. Nggih, paling joten kula nuwun wong niki wilayahe panjenenganipun Pak Lurah. Nggih, kula nuwun Pak derek mukti, derek Pak ngupaya-upaya wonten mriki. Dipun pengestoni sanes wedal Pak menawi bersih desa Pak. Ngapa? Ditanggap no. Oh iya, genahe aku kok. Lurah. Aja kuwatir mau ning mburi kelir wis paring dawuh. Tiap tahun Semampir iki mesti wayangan ana kantor desa. Men ganti suasana insyaallah engko awake dhewe sing piniji sowan. Tegese awake dhewe iki dalang pengrawit karo waranggana keparenge Pak Lurah wayangan klasik tanpa bintang tamu ngono. Pak Lurah Semampir wis pirsa. Piye? Wayang tanpa gareng iki udan terus. Wong kok senengane ini nggih ampun kleru, ampun golek gareng sak-sake nggih, Pak. Waduh. Pak Lurah di Pak Lurah. Kok diwah dipajeri ngono kae. Iya. Kita kene mboten kula nyengkuyung. Apapun yang dilakukan oleh wilayah Semampir saya mendukung waton menika kados ngendikanipun Pak Agus melestarikan budaya. Luar biasa. Lintang Kairo, ya ngancani Pak Gareng. Iki dedek ngelap ya. Yeah.
bocah iki jan bocah kok. Sugeng dalu Om Cahya. Inggih sugeng dalu. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum. Sehat nggih. Sehat nggih. Nggih, alhamdulillah sehat. Kelas pinten sakniki Cahyo? Kelas gangsal SD. Oh, kelas 5 tak kira kelasaran. Ah iya. Niki pas libur nggih. Nggih. Sampun rapotan. Napa? Sampun rapotan. Dereng Bapak. Oh, dereng ning libur niki nggih. Nah, sampean sinden kok Kediri, saiki nyinden ning Kediri luar biasa. Nggih, alhamdulillah niki. Nggih. Sampean Kedirine pundi, Nduk? Kula Karangdinaya Kepung Kediri Pare. Oh, Karangdinaya Kepung. Nggih. Rawuh jam pinten niki, Pak? Kula rawuh jam pinten nggih jam gangsal. Jam gangsal nggih. Nggih. Kali pake kali buke nggih. Nggih. Adike barang nggih tumut. Nggih, tumut. Nggih, syukur, Roh, syukur. Nggih. cacah omong wong tuwa kok. Oh, Bocah niki diwalik. nggih wonten panjenengan to niki wau. Rumah samu demit kok ya. Oh, alah Roro. Niki bocah sing beretika ngene iki Pak Wong Gareng. etika wong sing nuntun rene wae aku. Iya, ning kan hormat sih karo ketua panggung karo dalange salam sih. Lah kowe dihormati kok seneng apa mangsamu kowe cagak gendera apa piye dihormati? Ngajeni ngono lho tegese. Ro. Lintang Lintang. mawon. Jenenge sapa? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Lah diundang Ro kok reh gelem apa? Rong lek dadi coro. Roji. Nggih sugeng dalu Om Sumar Bagio. Om elok om omplung ayo. Nggih. Bapake ngundang aku Pakde, anake ngundang aku Om. Rusak terah kowe iki. Nduk, Nggih, omahmu pripun? Kediri ngendi, Nduk? Pare Karangdinaya Kepung. Oh, Pare ta? Nggih mriku. Heeh, Pare. Nggih. Wis ngerti, Reng? Pare iki cedhak timun, kerai. Kuwi dudu pare panganan yo, pare wilayah ngono lho. Oh, Pare Wilayah, Oh, nggih. Pare. Nggih. Ora kowe kelas piro? 5. Kelas gangsal SD. Ranking piro? Dereng wonten iki stase semester setunggal. Oh, urung ono ranking. Dereng. Contonen putrane Pak De Gareng iki lho. Nggih pripun? Pinter sekolah apa ya bahasa Inggris, bar rapotan wingi alhamdulillah Inggris entuk 9. Kowe ngerti? Ning didumong 3 dadi 3 entuke. Nggih. Loh, anakku iki persatuan dan kesatuannya kuat. Songo dipek dhewe nggo apa? Didung. Ya, Ro. Nggih. Ya, muga-muga pinter sekolahe, Amin. pinter lehmu nembang Jawa. Nggih, ya. amin. Wah, bocah kok luwese. Kowe jan bareng saka ngiringani kaya kertas HVS e. Oh nggih to. Tipis. Niki pawaan lho. Pawaan. Nggih. Apa ki kowe gede ya pawakmu iso terjaga ngene terus. Nggih, mboten semerap niku. Oh, ora lagi. Bener. Bocah lugu. Pancen kabeh ki urung ngerti sadurunge winarah ya, Nduk. Nggih. Ya muga-muga pinter kaya Bu Kesi ya. Amin. Kowe nggih. sinjan semene iki sing kepengin mbok tiru sing ndi? Bunda Kesi. Lah iki Sinta Laura iki. Aja sia-sia ora. Iki lho, jenenge sapa? Bunda Lia. Wong tak apik-apik kok. Tri Hastuti. Oh, Tri Astuti. Nggih. Nggih. Ki apik kabeh iki sindene Bu Kesi iki apik kabeh. Nggih. Ditiru kabeh ya. Ditiru, Sing ora nggih. apik gur iki jogete dompo. Umi ta. Iya ben diajari karo Pak Gareng to. Kowe ditimbali rene, kowe bocah Kediri kudu iso ngetokke kepinteranmu. Nggih. Ben ora ngisini-sini kota Kediri, Nggih. ya. Kowe arep nembang apa? Langgam ali-ali nggih. Wah, kaya klasik to, Nduk sampean iki. Nggih. Ora lho sing disinau kok klasik-klasik iki sebabe apa? Mergo sing modern rung tuku sidine. Pelekke ora. Klasik langgam ali-ali dibawani apa ora? Nggih, ndamel bawa. Oh, nganggo bawa. Ning aku nyaranke ning sampean ya, Nduk. Nggih, Ora mung pripun? suarane apik, ning penampilan sinden lak penting. Nggih. Sampeyan apik, bayake abang, tengahe nek kuninge. Mung emane kok jame kok biru piye to kuwi. Nah, gegeden pisan. Kowe kok ngurusi jam to? Disawangi ora laras Gini, ngono lho. Yen pancen iki jam ki ora pantes dienggo Kairo, mbok tukokke sing anyar. Oh iya beres nek gur jam Dik. Anakku tak tukone Aimo ora. Paling ora Kairo tak kei Aimin iso ya. Kok senengane kok nyacat anakku ora tau nganggo jam kok ngene iki. Jam dinding tak templeke.
Ngepruk bapake kuwi. Dibawani ya, Nduk. Nggih. Cahayu. Nggih. Ya kana. Dandang kula ya, Nduk. Nggih. Bismillah sik, Nduk. Islam ta? Nggih, Islam, Bapak. Islam. Wis umroh. Jenang kula Luar biasa. Iya. Lho wong aluse kok ngono. Wong aluse kok ngono kok kaget. Kowe iki sing ra tepo-tepo reng. Bocah lagi konsentrasi nembang kok luar biasa ya kaget. Ora wong aku ya rindhik lho wong dheweke wis sing sepaneng aja sepaneng santai. nggih. Luar biasa. Iki Sing bener sampean kuwi nduk bener. Pripun? Dadi nembang kudu fokus, konsentrasi Nggih. penuh. Nggih. Ngono kuwi. Sing kebangetan sing nyablek kuwi mau to ora. Ora. Wis pokoke iki suaramu apik banget. Ya agar kowe nembang lali-ali nganti entek kok tetep apik. Nggih. Sinden semene iki tak kon mulih. Lateng napa? Sinden ana dhewe. Oh, Mulih wis. Turu ning transitan ngono. Masuk angin. Ya. Na. kelali aja Wah, bocah suarane kaya bledek kaya ngono lho, Nduk. Musik suara apik kok doneke saya bledek lho. Sangkik bantere ngono lho. Welok tenan. Iki powere. Lah iya, Nggih. mongko sik semono lho, bocah. Mripate diblawu. Pundi to? Kowe lho nganggo putih-putih iki apa? Blawu. Mriki to Ah. esedone. Kowe nganggo ide palsu. Nggih. Nduk, Lintang, Nggih. sampe ngerti Pak Gareng raine putih ngangge apa? Damel napa? Gamping ya. Oh, gamping. Nggih. Ora cat tembok, Mas. Sia-sia. Om Gareng mriki panjenengan kok wonten hanger malike to? Hanger Malik. Iya, ning isor lambe wi ta? Oh iya. Bocah takon cah lugu ya Ya dijawab. lugu-lugu ning takon Pak niku napa? Mosok rai kok ana hangere iki? Lah niku napa to, Om? Iki sing diarani jawes. Oh, nggih. Jawes. Jawes. Hanger. Kemangsamu rai kula ndri apa piye? Lah kados ngaten niku lho. Lah iki jawes. Nggih. Jampes ya. Kok jam kesnas apa piye? Terus, Nduk, ya. Karyane sapa Mbah sapa? Mbah Kinarto Sabdo nggih. Mbah Gesang. Nggih. Oh, Mbah sinten? Mbah Gesang. Mbah Gesang. Oh, nggih. Ah, Gaweane Mbah Gesang. ya. Ali niki suleh kula. Oh suarane apik, nggawa pengaruh. Napa? Kowe nembang iki terus segone metu wae. Delok. Pundi to? Lah kuwi. Oh, Oh ya kowe nembang osik ora kesusu mangan kok kene wae. nggih, mboten. Boten. Iya. Ora ketok, Nduk. Mas Pak Gareng mbok dijunjung munggah bocah iki, junjung munggah. Oh, Mas. Junjung cah cilik ae, putune ora apa-apa. Pripun? Aku ki ora kulino junjung. Miki dekek sik. Nah, ngono lho. 1 2 3. Nah, wis ngono genah cetha, Nduk. Wah kaya ngangkat wayang golek ya aku. Iya. Nah, anggere dirogoh tak kepruk ora. Ra, aku ya ora sing tuwek wegah. Iya. Terus, Dek, ya. Ngan sewu lho nggih. Ah, elok etikane. Iki lho. Cah ngerti attitude. Etika. Ya etika dan attitude. Heeh. Ojo dianggep sepele. Dasare cah halus, dadi omong sak omong halus ora kaya cilikane Kesi. Ngapa? Kasare ora umum. Watake pancen ngono kok ya. Dalem Bapak. Biyen ciri khas Kesi yo ngono, dalem Pak dalam. Heeh. Ning saiki malah ditiru.
Ya iya, malah bukesine malah halus malah. Halus, Mbak, mergo mbok gosok terus kok. Oh, diamplas wae. Iya. Masukan ya. Sampeyan lak disuting di streaming to. Dadi lek ngastomik aja neng tutuk. Lek ngene iki nutupi tutuk. Oh, nggih. Dadi rada medhen nang kene. Ah, dadi tutuke ketok, suarane ya cetha. Oh, nggih. Waton arahe tetep neng tutuk iki mike iki. Nggih, nggih. Aja niru bulusi ki lek nyekel mik malah wis ngene Oh, ya. ngoten. Heeh, kritikan untuk kebaikanmu ngono ya. Lusi wis gila dadi kenek. Iya. Kewer-kewer. Nah, jajal. Ketok-ketoken kewala. Lah. Nih. Nganti anti besok bakal bali. Yen bali bejo kula Iki mergo ki terjadi gesekan. Gesekan apa? Sabotase karo burine iki. Piye to? Kurang saleh terus trasno. Waranggono. Nduk, lek dandang gula ki enteke siji. Oh, ngoten. Ah, mboten 5. Nggih. Siji wae. Nadyan to sampean kelas 5 ning ora kudu enteke 5. ngoten. Siji. Cita-citamu apa to, Nduk? Dados dosen kalian dalang. Weh, dalang. Nggih. Lho, rumah samun dalangi gampang apa piye? Napa? Aja sok dadi dosen ngrangkep dalang. Lateng napa? Biasane dosen ngrangkep dalang ki wedi karo bojone. Oh, ngaten to. Contone kuwi. Ora apa-apa kuwi apik kabeh. Pengabdian masyarakat kanthi dalang, pengabdian untuk anak didik melalui dosen. Nggih. Bisa suluk. Nggih saged. Apa njajal suluk? Lek iso aja kuwatir tak sangoni. Nggih, ada-ada Kresna Duta nggih. Heh? Ada-ada Kresna Duta. Kresna Duta iki lakon iki. Sing piye kuwi? Tatkala Narpa Kresna. Mboten. Sing pripun? Kresna Duta iki dadak nganggo perange Setyaki karo Burisrawa iki. Jajal metune piye? Jajal metune. Nah. Kang lumampah mawulat angin reng singa bareng kang samyoro maksa gajah mata ning burine macan gembong ing ayaming Magaraja ing kanan
iso tenan iki iso bocah iki. Aku ra iso lho nduk suluk kuwi malah. Yakin to? Angkatane gawan kena esuk awan. Tuh, ngawur diorak-are. Apik nduk jos iso. Kira podang kuning iki kok. Mas Budi, dompete bapak kene ayo iki lho bocah iki lho. Mau dikira aku engko ora bawa leksana ora. Pokoke mau kalah karo Pak Agus. Paling orang ini 100, Nduk. Sak donya iki. Ya ampun Bu Kesi kok tegel men kok duitku kok kari iki piye iki? Ya ampun, eneke go iki Nduk piye iki? Iki 2.000, 10.000. Yakin aku ora goro Nduk lho, iki lho kotong plompong. Bu Kesi mbolek ndalangi ra ketang 500 apa piye Bu Kesi, Bu Kesi. Oh alah. Kowe iki dalang laris kok gawamu duit sawur iki. Lah ya kuwi lho, piye lek nyangoni ya ampun, mesti tak omongi aku lek dalang gawanono paling ora 500. Peh ning semampir gawani gur 75 lho. Ya ampun, 50 ora apa-apa ya, Nduk. Nggih, mboten napa-napa. Mulai kurang njaluk Pak Gareng ya. Ora sudi. Kowe janji kowe kok sing tombo aku. Itu Bu Kesi, aku ngene malah isin ngono. Iki 50. Piro ki? 70. Ki karo iki? 80. Karo apa? Karo duit apa men kowe? Nyo nek ngono wis ora apa, tak tambahi 2.000 nyo. Nggih, matur sembah nuwun. Kadang wis. Ro. Sing 2.000 balekno. Kowe dienggo ning kamar mandi barang bayar lho. Oh iya, aku nek balik piye? Nang pom bensin 2.000. Ora Nduk malah tak mbuhi 500. Matur sembah. Wis ben, lah iki lagi iki nek lakon dalang blas lah gablek dhuwit ya iki. Bu Kesi ya ampun jangan seperti itu. Aa malu gitu. Lagi sing dicocokke ngono kuwi jane ana duit lanange. Lah apa KTP-ne kok gawa Nduk engko iki? Rumasamu tuku bensin kowe kok. Oh iya Nduk Oh, tibone apa ki, Nduk? Nggih langgam maliani. Oke, tak kira tiba dodo mau. Bu Kesi, diseni. Malu aku nang. Yo ali-ali sampean, Bu Kesi ben ngisi. Ayo. Nggih. Ayo. Sake iki dalang apa anak tiri? Lintang Kairo, ali-ali. Ya. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku senadyan kula mboten melu besuke Lintang Kairo. Nggih. Lho, ali isine ta. Oh nggih. Ning ora nggih kowe iki. Ya, wis gleling ngene kaya HP bar dicas kae. Ayo. Pilihanku
Luar biasa berbanggalah Kota Kediri mempunyai kader seniwati. Luar biasa. Ayu tenan lho. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih niki sampun nggih. Nggih pinarase ya, Nduk ya. Ya, lengkah ya, Nduk. Duite mau nendi duite? Ya ampun, enten sing maringi barang to ki mau. Sapa? Sing maringi sapa? Bae, Mbah Kakung lho. Ayo, matur nuwun Mbah Kakung. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Kakung. Lemah teles. Napa? Ayo lemah teles. Lemah teles ya jeblok kuwi kok. Gusti Allah ingkang males. Gusti Allah ingkang males nggih Bapak, matur sembah nuwun. Nggih, sanesipun menawi badhe nyawer monggo ngono ta. Kowe iki makelar apa piye to? Wong kowe getaran jiwa kok. Oh iya ya. Baik getaran jiwa kok. Iya. Ngonoan kae ora dimanfaatke to. Wah harus, ayo eman-eman no. Ono ngonoan bareng kok. Ayo, mau lek saka sing bocah-bocah ya to. Mau pedete saiki brahmane ya to. Ya Mbak Lucy ya kene. Ayo coba kaya apa turun. Dandan bingungke wong sak tenda. Mangga Mbak Lucy. Mangga mriki kula entasi. Mbak Lucy. Penontone wis ngenteni. Mbak Lucy katuran mriki. Aduh. Mlakune kaya penghuni kene mbiyen model. Wilujeng dalu assalamualaikum Mas Yoyo. Wilujeng dalu waalaikumsalam Mbak Lucy. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten iki? Sampun sonten wae. Oh, inggih. Leres aturi panjenengan niku Pripun? Panjenengan kok ngertos kula wonten daleme mriki riye. Oh nggih, mboten namung Gojek kok, Mbak. Kados kok panjenengan langganan kula riye. Ah iya. Lek kula nggo dhuwit niki nggih wani ngeten iki. Nggih. Seger waras panjang yuswane tambah sukses Mas Amin. Yoyo. Semantun ugi Mbak Lucy sehat kewarasan. Wonten parikan niki kagem Bapak Agus. Parikanipun kados pundi? Ngambung wedhus terus nyemplung sumur. Terus Pak Agus mugi panjang umur. amin ya rabbal alamin. Ngombe ciu Mas. Nggih. Kok ora ana purele? Heeh. Kok ngombe ciu to Mas? Ngombe bet Mas, gak ana purele. Terus Mugi masyarakat semampir kathah rezekine Mas. amin. Kados mekaten lho Mas. Nggih. Matur suwun. Enek bir diombe gajah. Pripun? Wong semampir kabeh barokah. Amin alhamdulillah wa syukurillah. Kados ngaten. Mriki mau tindak mriki kalih sinten Mas? Komplit kalih kanca-kanca sak bis saking Solo Bidal. Luar Nitu biasa. dawuhipun Pak Agus. Kados mekaten nggih. Nggih, dalam rangka ruwat bumi ngaten. Ngaten. Wah Mbak Kesi nggih nderek. Wah, mesti nggih. Wah panjenengane pancen keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saged dipun contoh kanca-kanca seniman sedaya mawon. Nggih. Kados Nggih. Obong-obong uler. Apa? apa? Kuwi bokong apa bemper? Jenengan ki tenapa? Kowe aku ki sing ngundan kowe, sing ngejokke kowe, mbok tuki bokong kowe. Ra seneng apa, Reng? Gelo jenengan kalih kula. Lah Kecewa jenengan kalih kula. yo Sajake lara ati jenengan wau. Nyuwun sewu nggih. Monggo. Kula kecewa dalu niki estu. Sebabe Ya ndredeg ya kecewa. kok saged. Anane pelawak kondang ya lagi bengi iki kok pipis nang sor wit. Ya Allah Pak Haji, ya Nyuwun sewu Allah. Mas Yoyo. Nggih. Ngoten niku kathokan sak menten. Lus aku tenang yo. Nyuwun pangapunten lho Pak Agus niku. aku ki rumah saku. Ayu. Aku rumah saku wis aman lho yo. Ating-ating mobil kene wit ki rumah saku wis aman. Lah kok ngarepku jebule padha guyuwe. Lho, kaget aku. Oh ya wis diderekne Mbak Lisa, wis nemani dari Ah masa aku diderekke Mbak Lisa lah yo. Lah nyapa? Terjadi huru-hara no. Karo ngadeg to, Mbak? Dalam? Lek nguyuh kali ngadeg. Diatur ning sor Mas, wit kok ora. nuwun sewu nggih. Apa, Sing Mas? bener secara etika dari kesehatan maupun agama. Pripun? Pipis niku sing bener ndodok, mbuh lanang mbuh wedok sing apik ndodok. Mila sosok enten penyakit batu ginjal ngoten Oh, niku. nggih, ngoten, Mergo masih ada kotoran yang tersimpan di sini mergo le pipis ora karo jongkok. Oh, Niku. kados ngoten itu lho. Ilmu kesehatan kaya ngono lho Pak De. Loh, aku ki mau ya wis semeleh lho. Semeleh Melek piye? kepiye? Nadyan ngadeg ning semeleh.
Jongkok maksudnya. Lah iya. Masamu piye to kowe? Kowe kok ngurusi wong uyah ngopo to kowe? Lah aku elek-elek apa jenengan haji kok ya. Lho wong aku wis ngerti yung pipis iki kudu jongkok. Tapi nyuwun pangapunten nggih Pak De Gareng tanpa panjenengan nemutaken sampun sadar akan kesehatan. Amargi niki wau pipis di bawah pohon sampun betok obat. Lho iki ngerti. Syukur, saka apotek, Pak. Sanes. Lah obat napa? Obat abit. Wah, saya dosa kuwi ora. Kesampluk wite iki kok rada memar. Pahamu. Aku malu-malu guyune Lisa. Mbak sapa mau? Lisa. Mbak Lisa iki ning jero tenda angger guyu tendane sorep. Banter. Oh iya. Wah, tenan. Nggih, pokoke nderek bingung sangat matur sembah nuwun Bapak Agus. Nggih, kula pun pirang-pirang taun sowan wonten Kediri nggih nembe sepindah niki. Sowan wonten mriki dadi luar biasa. Wonten semampir nembe sepisan nggih. Biasane teng Baladewa nguyang. Estu nyuwun pangapunten estu Mas, atur panjenengan ing jaman nom-nomane Mbak Kesi kalih kula nggih nate dugi guyangan. Nggih leren. Wonten kula sing langganan kalih kula niku wonten komplek Unut. Nggih, Oh, pasar sapi nika. Wonten Dombandeng Ponorogo, wonten Doli sedaya. Kowe iki sindan apa begegek sapa ngene? Sampean iki mboten kula asring sowan nyanyi. Oh, tanggapan. Wayangan. Nah, tanggapan kok dicethake dadi aku ora ngarani werna-werna. Ngono ya. Manyapa to lek nyawang aku kok beda. Aku Bedane ki apa? Aku anggar nyawang bodimu ki mas aku wareg ya. Lah sing ngongkon mangan ki sapa kaya wareg. aku. Perempuan itu harus punya keistimewaan, ya Betul, ta? betul. Nggih to, Mas. Harus disyukuri dadi nyuwun pangapunten mboten jorok niki. Umpama duwene dada gedhe nggih kudu disyukuri. Wong sing ra duwe dada niki bingung lek ganjel, nggih Pak De, nggih to. Wong umpama sinden ora duwe bokong, duwe bolgong sakmene iki ya kudu disyukuri. Ora duwe bokong kok mlakune mosok ngene, kaya bojomu kae lakune ngene iki, ngono kuwi. Ya tak syukuri Pak De. Kae nyuguh. Waduh. Nyuguh. Dadi luar biasa malam ini kula sangat kagum kepada sosok seorang beliau Pak Agus itu putra daerah. Putra daerah. Tanah kelahiran wonten Semampir. Semampir. Bisa mengharumkan nama tanah kelahirannya. Piyayi sing ora lali sumber. Mergo wong yen sing lali sumber bakale ketiwasan. Leres. Mula ki matur nuwun, kowe matur nuwun. Nggih, ugi sedaya panitia matur sembah nuwun lantaran panjenengan sedaya kula saged sowan wonten riki pinanggih dulur lanang kalih dulur wadon. Wah, senajan gerah nggih saged sowan wonten riki. Niki anu Mas Yoyo. Dalem. Napa? Pokoke bismillah muga-muga ora kleru lek nyebut bengi iki. Napa? Nyebut napa? Biasanya aku lek nyelok Mas Yoyo ki Mas Kako. Mesti salah omong. Loh, ngawur kowe iki. Napa? Iki Sukron. Wah. Kuwi bapakku nyok ora iso. Dadi anu mawon, teng mriki niku sampun mulai napa? Sampun mulai ngrembaka kesenian berupa kesenian jaranan, sampun viral wonten YouTube. Heeh, terus? Nggih, dadi mengke kula badhe nyobi lagu niki Gubuk Asmara wonten versi jaranan. Oh, ngaten. Nggih, menika requestipun para ibu-ibu. Oh, ngaten. ngaten. Sekedhik mawon. Kathah nggih mboten napa-napa. Ora masalah wong iki jalukan. Dadi lagune Gubuk Aswajik. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Aku nyekelku Aswajik kok. Nyapa kok beda? Ning versine jaranan. Oh nggih. Jaranane jaranan ndi iki? Asli Kediri. Oh, ana dhewe to. iya. Mergo jaranan ki ana Nggih. sing Tulungagung, ana sing jaranan Senterewe, Samboyonan. Niki sing ngripta lagu Gubuk Asmara lak Piyayi Jawa Timur saking tlatah Tulungagung. Nggih. Nek ten mriki penggemar jaranan kathah sanget. Ngaten wau Mbak Lucy rodok wena prembet-prembet jaranan ngoten. Ora masalah. Mboten masalah, pokoke dituruti nggih to. Wayang niku wis wadahi napa mawon saged. Komplek. Iki jelalas dasare pengendange iki all round. All round nggih. Wis Jawa oke, Sunda oke, Jawa Timur oke. Iki muser kuwi kok. Sapa iki lak jarike suwek kuwi. Iya. Mubeng. Isi Surakarta niku nggih pun pilihan. Pilihan. Tane Pak dosen kali Bu dosen ya. Ki wajan iki yogane Mas Yoyo ki all round apa-apa iso. Nggih, nggih. Sing mone gambang bender, sing mone bender Apale? minggat,
ngoten nggih. Oh iya. Demung, muati ngen demung kok minggat ora. Terus minggat. Biasane ngono Mas. Kumpulan keseniannya anggar utange sakeh terus minggat. Pindah go. Kene manajemennya tertata rapi kok. Bener ketat kok. Sak bawane nggih, Mbak? Dicobi napa mboten iki? Sak bawane. Nggih, mboten napa-napa. Lagu kok dicoba kaya kathok. Kan dicobi kan piyai kilenan. Ngoten to, dicobi. Carane nyoba piye carane? Cara nyoba apa anu? Dicobi man. Yen aku kelingan gubut kairo mase. Nyapa kowe kok ngalih? Kowe kaya perewangan ya, Lus. Nyuwun pangapunten nggih Mas Yas. Dadi niki kula nyanyi lagu niki saya jiwai. Dadi niki bener-bener apa yang nganggo jebret-jebret ngono kuwi? Nggih. Nggih, dadi semangat pancen penyanyi wonten jaranan niku semangat dan suaranya lantang. Terus mengke jogete kula meresapi seperti jaranan. Loh, ora kowe arep joget apa arep meresapi? Nyanyi juga ora iso meresapi to Pak De. Lah kok jaremu meresapi. Aja ngono Pak. Menghayati lho tegese. Menghayati aja meresapi, menghayati. Menghayati meresapi iki ning kandang kono. Ya wis, kalah-kalah. Kirang pripun kendange? Sampun ngoten niku. Ngoten niku. Nggih. Niku dereng sak pragane Mas Yoyo. Kayak rumah aku kayak mobil lewat yo. Iki remenane piyai sepuh-sepuh kene. Iya lu angger nesu. Kowe angger nesu mekrok. Pripun kirang pripun? Nggih. Dadi niki nyuwun sewu radi ngeten lek nyanyi niku ngeten. Niki kadonya kepengjaran. Oh. Nggih. Lek sik jaran tenan jenengan kersa? Jaranan maksudnya uju jaran kewan, jaranan. Jaranan tenan. Jaran. Nah iki to parane jarane dhewe. Ono. Jarane pun ucul. Angger ning semampir mesti angel golek-golekane lho ning iki to. Wis ucul. Ya jarane ra ono mono sing go celeng. Sing go celengmu didik, jilih celenge Dik. Ngene Dik, wis ben ora apa-apa, ora ono jaran. Enggak usah. Ah, celenge ngene Dik. Ya Allah. Endi? Rek ana sing gowo to? Mumpung sing duwe turu. Tak sileke. Woi, iki anake Lisa iki. Ya Allah Gusti, kok pupurane koyo Pak De Gareng ya Mas? Heeh, pancen ya anake ya. Wis kene balekke wae. Aja nesu. Mosok gareng padake celeng iki lho. Iya. Kok ya nesu ya. Hati aja kualik, manak lho. Ayo. Endi ngene. Enggak maksudnya iki. Ngene. Ora isih. Nyapa to? Operasi plastik. Ayo. Langsung dicobi niki. Iya no. Langsung mawon. Ya bawani sih. Bawani. Iya, komplite. Pangapunten derek mimik riyen. Yen. Kuwi. Bawa sing kok yen. Madakne bar kae ngono saiki malah Badrun, Badrun. Titik Badrun. Mas Hendri. Kemajuane Lucy luar biasa. Aku ki sinden Jawa Timur iki ngerti cilikane kabeh. Termasuk bojomu, Lucy biyen mlebu wayang kulit iki sing ore-ore wong iso nembang Jawa, goyang dongret. Tenan kuwi. Mbak Kesi bayare 250 aku 75. 75 nganggo diculek kuwi. Mangan jobo ya. Lingsap yereke mutan lalampan kangka
tresno tulus nadyan ningku bukas sampun. Weh, niki buka celuk napa buka napa? Buka celuk. Celuk nggih. Nggih. Yen li. Ayo wi. Aku dinceng sih. Isin aku. Iya. Iya. Gak aku sido gak. Ki celengane nggo apa? Bismillah sih ya. Nyun pangapunten mengki lek klentu piye Kediri. Cuma kula niku remen tapi kula mboten saged. Wis ki Tapi ya memang napa? Yo, iya harus bangga dengan kebudayaan di Jawa Timur ngoten. Ngoten lho Pak Dik. Celenge ndang ditukke. Sik to ngene lho Pak Dik ning tengah ngene kok. Nggih to Pak nggih? Napa ning ngiringan? Niki napa iki? Wah mriki. Mriki. Ngeten nggih Pak. Lek ten Ponorogo kan wonten tengah. Niki ten mriki. Oh nggih nggih. Tengah ya ora Wis sak isoku ya Pak ngeten nggih. Ngene oh ngene. Oh nggih, rusak tak ijoli Mbak Lisa. Ya Allah Mbak Lisa. Guyune. Ya Allah Lisa. Yen liwat aku kelingan gubek kae lo mase biyen tak goleren engat cagak batu lisan warna abang tanda wise perawan jenenge gubek asmara piyen kae lo mase asmara tanapa bantan tanapa klasa kata-kata ketangan asmara ayo lo mas gubek kae ni parawati lho dek wiwit biyen lo mas ora bakal lali gubek kae kabeh cerita tanganangi nganti gak terima ngono lho mas. Kok ngono ya, Reng? Aku wedi. Aku wedi kesampluk lengene iki lho. Catatan sajroning ati datan lontor longas saya marati ngono lho Mas. Nggo. Jadi wangsuli, Reng. Aku kowe dadi karema mergo larang ning gubek asmara. Bareng barongane, Reng. Barongane, Reng. Ya iya lho Mas. Ya iya lho Mas. Yen liwat aku kelingan
barongane kok wedi piye kowe? Tanpa bantal, tanpa krasa. Betapa getah manas warna. Ngono Mas. Kubuk kaeni panawati. Wiwit biyen mamase ora bakal lali. Kubuk kae gak crita Mas. Angah wati nganti gak trina. Terus lo masih jadatan san jroti katana lontor saya marah hati aku kowe jadi karma margo larang nengku banyas marah sampun masih Liyane. pripun ta Malah kaya wong golek sumbangan. nggih ngoten niku Apa yang nganggo ngono ku ta? nggih ngagem ngoten Yen. jan kula ngoten niku Oh, ngajar ngono lha iki lho. Iki spesialis ciri khas. Heeh. Ciri khase apa jaranan ya, Nduk? nggih Wo, nyente-nyente ning bareng joget alus. Luar biasa. Ning nadane Lucy iki pancen wis kegawa wiwit lahir kaya ngono kuwi. Kok iso? Weng, weng. penghayatan Pak De Oh, penghayatan bar kumpul karo bojone metu kok kamar ya enak tenan. Ya ora kepadane kowe. Ngene niku wau. Iki ciri khasnya Mbak Lucy ngono kuwi ya. Dadi mboten wonten maksud napa-napa, hanya rasa ingin mengangkat Kasanah budaya ya. Kasanah budaya Di dan mana? saya bangga masyarakat Jawa Timur kreatifnya luar biasa. Justru sekarang baru naik daun. Nggih. Dikembangke lewat lagu-lagu sing lagi disenengi oleh masyarakat. Nggih lho. Wis sentere we jatilan jaranan apapun juga itu yang dikembangke bisa menjadi sebuah kebudayaan menunjang destinasi wisata setiap daerah. Kaya kene iki wis dadi desa pariwisata. Heeh. Iya. Oh, semampir kene luar biasa. Nggih. Wis ora rugi ngundang Lucy iki. Kok ora rugi. Nganggo rek bareng. Niki sampun. Anu Mbak Lucy kalau golekne kanca. Ayo Umi kene Umi Oh, Harifah. Dek Umi. Nggih, iki ya Oke. dinteni karo para penggemarnya. Nggih. Mligine penggemar YouTube Umi Sapa jenenge? Mania. Sapa jenenge? Takoni dhewe. Ayo. Umi. Oh, balik ke calenge. Pak, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Oh, kae lho adike sing duwe seperemut kae. Oh, ponane Lis no. Ayo. Kuwi lho Reng. Kuwi. Cayu. Nggih, Pak. Ayo ngajeni karo wong tuwa. Hmm. Kowe jenengmu sapa, Nduk? Umi, Pak. Umi, Pak. Umi, Pak. Cek lugu lho, Pak De. Oh, pake aku. Nggih, Pak. Ora jenengmu dawa sapa? Umi Hafifah, Pak. Ora ki jane maling kecekel posiden to. Cek lugu polos, Pak De. Wis ki omong dhewe kowe kon. Sugeng dalu Nduk Umi. Sugeng dalu, Bu. Apa? Ora ngerti lek kowe iso nembang. Bocah iki ora duwe grafik datar. Bu, Pak De aku dandan. Iki cara penyakit tuh penyakit jantung lan valio ngene. Rata grafike. Dalem Alhamdulillah, Nduk Umi sudah kelas berapa? Kula nembe kelas tunggal SMKI, Bu. SMKI ya, Nduk. Nggih, Pak. Nduk. Dalem, Bu. Kemarin emang karo sapa, Nduk? Nduk. Dalem, Bu. Kemarin karo sapa, Nduk? Kalih enten deh.
Kalian tendeh, ya Allah Nduk, kowe kan ora nembak wis rada gendeng. Ya Allah Nduk, Umi belajar yang luar biasa nggih. Nggih, Bu. Nggih, wis to pokoke manut Bu Kasi mesti dadi sinden sing top ngono lho Nduk. Nggih, Bu. Nggih, kan digoleki mbahmu kan Nduk. Nggih, Bu. Ora takon, Nduk. Dagelan mutung yo piye kuwi? Ketmu Pak. Alamate rung cetha to takoki. Oh, omahmu ndi, Nduk? Pulung, Pak. Pulung ki ngendi, Nduk? Ponorogo, Pak. Oh, Ponorogo. Nggih, Pak. Lagi manggonmu ning ndi? Ten Solo, Pak. Oh, nini lara mata. Lho, ditakoni sing apik ngono lho, Pak. Lah aku yo bocah kok ora duwe lagu blas datar iki lho. Sene kok dadi presiden apa iso nembang? Lho, ciri khas lho, Pak De. Ciri khas piye? Nduk, Kowe sekolah Nggih, Pak. ning di SMKI. Nggih, Pak. Terus wis kelas pira? Nembe kelas tunggal, Pak. Lah kowe kok seneng nyinden ki? Momone piye? Nggih. Takdir. Mudiar kowe reng. Takdire, Pak De. Ana ta wong seneng nembang mergo takdir ki ana ta? Loh, takdire tegese bocah iki dibonceni swara apik, takdire apik suarane, akhire terus ngluruske takdir ki akhire dadi sinden ngono lho. Oh, ngono. Ora mergo bapakmu seniman. Mboten, Pak. Ibumu seniman. Mboten, Pak. Lah kowe iki turun tangga apa piye? Mboten, Pak. Oh, bapake dudu seniman, ibune dudu seniman. Lah terus bapakmu kerja ning ndi, Nduk? Mboten jenengan bedhek riyen. Lah, oh, nganyel kita iki. Kira-kira bapakmu dalang ta, Nduk? Sanes, Bu. Bapakmu wiraswara ta, Nduk? Sanes, Bu. Lah, tukang ngabogong ta, Nduk? Sanes, Bu. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat, Pak De. Heeh, dadi bapake biyen ana sinden pas nembang diceti lambene ngono. Lho, Oh, berarti- ibuke. Berarti nek ibuku. ngono saka Tuh. saking ibune. Sanes, Bu. Ibune jenengan sinden. Sanes, Bu. Penyanyi. Sanes, Bu. Khiroah. Sanes, Lah Bu. terus apa? Bakul kerupuk. Biyen Dadi ana bapak- sinden suarane apik karo ibune jejeli kerupuk. Obat dicet bapake jejeli kerupuk ibune. Iki kok ora nyantel blas. Luar biasa. Bapake tukang cet, ibuke bakul kerupuk, anake pinter nyinden. Nggih. Lho kuwi sing malah nyolong pethek ngono kuwi. Lek anak seniman dadi seniman kuwi lumrah. Mergo ada alur darah. Mongko bapake tukang cat, ibuke kerupuk kok iso nyinden. Lah itu ajaib. Lah iki sing diarani mangga jatuh jauh dari pohonnya ya iki. Glundung nek niki Pak De. Ngundung kene ya ora apa-apa. Nggih. Ya ki bener mbok menawa pancen kowe wis ginaris dadi seniwati ya, Nduk. Nggih, Pak. Mula sekolah sing pinter supaya engko dadi seniwati presiden kaya Bu Kesi. Nggih, Pak. Ya, aja Nggih, kesusu Pak. pacaran sih. Nggih, Pak. Wis di pacar apa durung? Dereng. Sumpah demi te kene. Nggih, saestu, Pak. Lah kowe iku umurmu pira kok ora pacarane apa ora rugi kowe? Oh. Aja diwarai sing elek to. Bocah iki pancen takon fokus sekolah, Aku ngono ora yen ana wong pacaran. tertib ora seneng kok. Pelek ya Om ya. Ah, ya Asmarandono. Ayo Mas Badrun. Ayo. Apa sing gederi jenenge? Mas Henry. Henry Fonda. Bintang film Amerika Henry Fonda, koboi biyen. Ibumu ya dosen ya sinden hebat. Bu Lucy padha le Ponorogo. Nggih, Pak. Jangan sampai mengecewakan beliau berdua. Nggih, Pak. Nah, ngene ya. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Ayo. Ayo. Ora, Nduk. Aja disauri to, Reng. Wong nembang kok sauri Iki lho. mengke ora entuk turu kok. Lah iya. Oh, tembang kok diprotes ora. Yo. Sore kaki Dewa nganglang jagat
dialog kagok ning nek bareng nembang piye? Iki sing diarani bocah gampang walik tempe yo ngene iki. Walik tempe. Dadi dalam hal dialog corake beda, nembange beda. Lho, ngono Iki kuwi. sing istimewa ya bocah ngene-ngene, ora kaya kae. Sapa? Kae omong ya warwer, nembang ya warwer. Doni ya warwer. Ayo. Ciri khas sak kuwi. Wah, tenan ku warwer tenan. Bojone nganti sambat manuk pateni kabeh. Nggih. Sandang kelawan diapik-apike Nduk mergo kejaba dirawuhi para sutresna budaya ing Kediri. Malam ini juga live streaming lumantar Kuntadi Channel kalian Pak Utis. Yang dijumlah penontonnya kuwi udakara 3.500 orang. Yang rawuh rene kabeh ora cukup. Oh, dua channel kok. Dua channel. Kuntadi Channel kalih Pak Utis. Pak Utis. Iki sing ngendang ya ngevlog dhewe no. Lho. Iya, kuwi duwe channel iya. Kuwi ora SA Channel, Sobat Ambiar Channel, iya. Iya. ya iku bagian nipu wong melek sabarna rima Nggih. saiki wis brai nganggo ide palsu, suwenge beling. Lah biyen praya suwenge beling kok ya. Pancen anu Pak De, dadosen Mas Yon iki bapak dan ibunya Nduk Umi sanes dari seniman. Tapi mriko di Kecamatan Pulundoyo kathah saking seniman, banyak melahirkan para pesinden-sinden termasuk Mbak Fahmiate. Sing luwih senior melih Bu sinten? Bu Cium. Bisa nduk lali aku. Wong kathah lho Bu mriko. sapa Bu Kesi nggih? Bu Bu Tuminah. Tin. Bu Tuminah, Bu Tin kathah Mas. Wah, nggih, Wonten nggih. mriko niku Desa Sinden lek arane nggih. Termasuk iki. Malah sekarang yang sudah menasional niku wonten Marvin KDI. Wah, nggih. Pemenang KDI 2019. Sakira Marvin pemain bulu tangkis kae. Nggih. Monggo Nduk Umi. Nggih. Bacutne mangke duet kali Mbak Lucy dalam lagunya Tembang Kangen ya, Dek? nggih Pak. Oke, siap. Baik. Ya, Ayo, cepet. Pak. Nggih. Pak, nembango Pak. Sing nembang Umi kok, Pak piye? Ayo Mi. Nggih Pak. Ya. Bu. Bengi iki ana dagelan budrek. Ayo. Ya moyo. Monggo dipun aturaken Tembang Kangen dados monggo Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi. Nggih. Yuk.
Umi Mania, Kuntadi Channel, monggo Sugeng Laras. biasa marang gaya iki marai pengendange saka grup band Sleng. Sleng. Ora nganggo layar kok ya Sleng. Oh iya. Nggih, terima kasih Mas Gareng. Nggih, Mas. Mbak Lucy, Umi. Mangke Gojek dipun lajengaken gara-gara